Wong basa Jawa kita ora ana grammar tapi nyenengke lho. Basa Inggris we kalah lho iki. Basa Inggris sego ki ra is. Jawa tergantung nggone ya. Ning dhuwur wit jenenge pari, bareng protol jenenge gabah. Gabah kulit ilang malih beras lho iki. Bareng beras potol cilik jenenge menir iki. Bareng diliwet malih sego. Kakean banyu jenenge bubur. Bareng kasep garing jenenge intip. Wong Inggris judeg lho sing ra sing ndi? Ra iso sego sing sak piring. Lah kan sak piring, nek siji jenenge upo iki mumet ta. Wong jiwit we beda nggon beda jeneng. Ning nggone tangan niku jiwit. Bang dipindah karena kuping jewer. Teko kempol neot. Pindah mbokong nyiwel, Pak. Betot golekno dhewe ya.